Wah, ini ada yang mau pasang sajen, Bu, menika, Bu, nggih. Kagem pundi niku? Sajen ki lho, sajen. Oh, sing anu mriko napa jenenge, ndamel wedang, Bu, nggih. Lah, mriki mboten enten anu sajene, Bu. Oh. Ya menawi tiyang setunggal tiwe sajen setunggal mboten. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita, tentunya Diari Pak D. Alhamdulillah, sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik, sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Nah, sedulur, kita ngevlog lagi di hajatan. Kali ini Pak D berada di Desa Tugu, tepatnya di Dukuh Pojok, di kediaman Pak Katemun yang rencana besok mau mengadakan hajatan. Oke, bagaimana keseruan persiapan hajatan di tempat Pak Katemun ini, Lur? Ikuti terus videonya. Saya ucapkan selamat pagi, selamat siang, ataupun selamat malam bagi yang baru menemukan video ini ya. Dan tidak lupa juga Pak diucapkan banyak-banyak terima kasih atas dukungannya selama ini dari subscriber Pak D. Dan bagi yang baru saja menemukan channel ini, saya ucapkan selamat bergabung. Jangan lupa di subscribe ya, karena hampir di setiap harinya Pak D akan selalu update video-video tentang kegiatan, tentang kehidupan, juga hal-hal yang unik di pedesaan. Nah, kali ini sekitar jam 8 kita sampai di kediaman Pak Katemun ya, yang rencana besok mau mengadakan hajatan. Dan untuk agenda hari ini silih-silih, atau mungkin ada persiapan lain ya. Nanti kita akan coba belusukan di pawon sana. Luar biasa, ini dari Sinoman ya, mungkin ini terop kumpulan. Nah, ternyata di sini juga kita bisa ketemu Pak Wo. Assalamualaikum. Alhamdulillah kita ketemu Pak Wo ya. Nyuwun sewu, Pak Wo, niki daleme Pak Katemun nggih, leres ya? Betul, leres. Niku sing badhe dijabne, di mantokne napa nih? Yogane Yoga. Yoga ragil. Yoga ragil. Lho, enten pinten yogane? Sekawan. Sekawan niki ragile. Cewek nggih nika nggih, Mbak. Mbak Dina menawi. Dina. Mbak Dina. Tinggal satu. Tinggal satu. Kakak. Oh, adik mana nih? Oh, berarti nomor 2. Jokowi mah kakake. Eh, admin di saya. Ini Pak Wo ya, luar biasa. Nggih niki sekalian kula izin, Pak Wo, nggih, pados gambar-gambar teng mriki, Oke, masuk. Pengen silaturahmi kalih tiang-tiang mriki. Berkah, berkah semuanya. Amin. Oke, kita lanjutkan dulu. Seperti ini untuk kerukunan warga pojok nggih, luar biasa. Niki saking kumpulan toh? Ya, Terope. kumpulan. Oh, dari Karang Taruna juga punya terop atau omah. Mas Wong. Kalau persewaan itu rumah sewaan, tapi ini punya kumpulan. Jadi yang pasang ini semua sinomannya boleh ya. Menyediakan persewaan kursi-kursi. Oh, Promosi. Kumpulan sini. Ya bukan, masing-masing RT sini. Oh, ada ngaten nggih. persewaan. Ada inventarisnya nggih. Kami pun ada 300. Masing-masing RT ada sekitar 300-an. Maksudnya kursi. Kursi. Oh iya. Itu disewakan. Seperti itu ya. Nggih. Lah, misalnya yang make anu, Mas, warga sekitar. Maksudnya Kalau satu warganya kumpulan. sendiri, Ah, enggak sewa. enggak sewa. Tapi kalau keluar itu ya Misalnya rusak suruh ganti ngoten, Mas, ya. Ganti. Oh, siap. Nggih, suwun, Mas, ya. Oke. Kita coba ngintip yang di dapur, yang di sini Sinoman ya masih sibuk mau pasang terop. Ini masih mode biasa, mungkin kalau besok pakai baju dinas. Berhubung ini masih mau kerja, jadi ya cuma seadanya pakai t-shirt. Ada musik, tapi mudah-mudahan nggak masuk di audio ya. Keren, keren. Oh, yang di sini ternyata ramai banget. Ada yang sudah rewang. Di sana kita bisa lihat ibu-ibu ya, yang mungkin mempersiapkan untuk besoknya. Acaranya masih besok waliman. Bude? Lah, niki sadean wedang ngoten tadi. Ngladeni. Turun lagi. Nika nggih ngladeni sinoman, terus sing rewang ngoten nggih nggih. Putih daleme panjenengan? Bu? Niku mang pinarak. Oh, namung anu nggih, tak celak mawon nggih. Berarti panjenengan tugasnya niki mulai saat niki ngantos benjing nggih, Bude nggih. Nggih. Luar biasa. Ini rewang nggih ibunya ya buat Nggih, nggih. wedang. Wedangnya napa mawon? Bu? Teh nggih kopi. Oh, teh kali kopi nggih. Oke, terus namung piyambakan mawon. Napa enten kaya? Serabutan mawon. Oh, serabutan. Maksudnya mboten enten kancane, Bude? Mboten nggih enten enten iki nggih nika. Oh, nggih, tinggal nandangi lintune ngoten nggih, Bu nggih. Luar biasa. Dan untuk dapurnya ini deket banget dengan sumur. Jadi mudah ya. Mau cari, mau cuci-cuci juga. Lek sing daleme Pak Katemun sing mriki niki nggih, Bude nggih. Sebelah niki. Oh. Lek sing sebelah kilen niki kagem rewang niku. Niku nggih Mbah. Oh, Mbah. Ayo masih mau pasang terap. Nggih suwun, Bude nggih. Sehat-sehat lancar. Nggih, amin. Kita ngintip yang di sini ada ibu-ibu yang lagi apa ya ini nandangi. Assalamualaikum. Bu, nandangi napa menika, Bu? Oh, parut-parut. Niku wau leren ngoten ngopi ngoten nggih, Bu nggih. Luar biasa. Mboten YouTube. Luar biasa ya, piantun pojok ya. Napa kan? Pojok nggih. Wah. Cuantik-cantik sedaya. Dalem? Nggih lho, Bu. Kula pirsani lah niki teng gambar niki cuantik-cantik sedaya. Nggih. Lah niki mengke Pak Katemun acarane napa, Bu? Mantu. Mantu. Agendane niki mengke napa? Akikoan. Akikoan. Jagongan ngoten nggih. Lah acarane inti benjing. Iya, luar biasa. Oh, niki cekap lek parut-parut kalih pilih-pilih cambah. Luar biasa, nggih. Kompak banget loh. Ini seperti ini bentuk gotong royong di kampung. Jadi ngeten iki rewang nggih, Bu, nggih? Nggih. Lah nggih. Pripun ora rewang? Mboten kerja to? Wah. Kerja itu di sawah. Lah nggih, ya menawi mawon mengke lek dibayar Pak Katemun, mboten nggih? Mengke gantosan lek ngene panjenengan repot gantosan. Oh, ngoten. Nggih. Wah, ini ada yang mau pasang sajen, Bu, menika, Bu, nggih. Kagem pundi niku? Sajen ki lho, sajen. Oh, sing anu mriko napa jenenge ndamel wedang, Bu, nggih? Lah mriki mboten enten anu sajene, Bu. Oh. Ya menawi tiang setunggal tiwai sajen setunggal mboten. Oh. Kakean nggih, Bu. Oh, sing masak mriko. Nggih. Oh, nggih, mengke mlebet niki tasik niki lho ngrekam ibu-ibu enten mriki. Luar biasa, nggih. Nah, ini masak nasinya ini juga masih tradisional banget. Kambingnya di situ, kambingnya itu boleh. Mriko potong anu, meragat mendo. Lah niki unik lho, Bu. Kanan kiri enten napa niki to nih? Tutu. Lah ini kanan kiri kan ada lubangnya untuk naruh kayu bakar ya, Lek. Keren-keren banget. Sing masak nasi panjenengan, Bu, nggih? Tiang pinten, Bu? Setunggal. Panjenengan piyambak. Loh. Makasih, Bu. Pundi daleme panjenengan, Bu? Ketro. Wah. Ternyata jauh juga ya. Dan ibunya ini sendirian masak nasi untuk hari ini juga. Dalem? Kula peh pandan. Peh pandan. Nggih. Ini masaknya masih. Dan ibunya stoknya kayu masih banyak banget ya. Lah. Ini yang kita cari sajennya sebelumnya belum dikasih. Apa jenengan mboten diparingi sajen to, Bu? Oh, nduwelik enten mriko nggih. Luar biasa. Dalem candi. Candi. Candi, nggih. Niki sajedi niki kagem masakan pinten, Bu? Pinten kilo, Bu? Selangkung kilo. Selangkung kilo. Berarti niki sing wingking nika toya, nggih, sing ngajeng kagem masak. Oh, ngoten. Berarti sak masakan iki pun setengah kintal ya, Bu, nggih. Wah, lah jenengan ki ngentek-ngenteki beras Pak Katemun berarti, Bu. Tapi diundang nggih, Bu, nggih. Paling sehat ya. Nggih, sedaya lancar ngoten, nggih. Nggih. Ngene iki umume desa nggih ngeten iki, Bu, nggih. Luar biasa nih. Ibunya masak nasi cuma sendiri. Panjenengan piyambak saestu, Bu? Ya, Mbak. Melo to. Nggih. Mboten kali bapake. Boten. Lha boten buan kathah. Oh. Buan kathah yang kalih. Lek pami acara ageng mantu gedhen ngoten enten rencange. Yang kalih setri sedaya. Nggih. Keren. Nah, ini loh. Masaknya seperti biasa. Niki siraman nggih. Nggih. Siraman. Nggak pakai kekel kayak krunya Mbah Mun yang sering saya videokan. Nggih, sun-sun, Bu, nggih. Mudah-mudahan lancar, sehat panjenengan. Saya sajakane badhe tambah nggih pareng lho, Bu, kopine. Lah napa kantore dereng, Mas? Mengke kula tak nyuwun piyambak. Kula sing Jawa. Pundi? Menika panggih kula, Pak. Lah, ini kita ketemu sama Mbah Ketemuan yang punya dalem. Nggih, namung ndongakne mawon, Mbah Mun, nggih, acarane lancar. Nggih, amin. Panjenengan sehat. Amin, amin. Sing rewang ugi ngoten. Tukang adang wis santuk anu. Oh, sampun. Tapi dereng kenalan Mbah Mun nih wau. Oh, mriku nggih enten sing rewang, Bu, nggih. Oh, nggih. Ngintip yang di sini. Wah, ternyata di sini juga rame banget ya, luar biasa. Bu, assalamualaikum. Wah, Bu. Bu Katemun sih pundi menika? Oh, panjenengan. Nggih. Mugi-mugi mawon acarane lancar, Bu, nggih. Amin. Panjenengane Bapak. Nggih, sedaya sing rewang nggih sehat. Amin. Pun cantik kok mboten. No. Lah, mriki daleme sinten? Baik. Oh, mbahe mriki ngoten, nggih. Telat kantor kula sing Nggih. sing ragil enten Riau Nggih, mriku. niki sing dimantokne niki putri putra sing pripun? Mbajeng Anu ragil. Ragil. Putrane enten pinten, Bu? Mboten, putrane enten pinten? Wonten Wonten pinten? sekawan. Sekawan niki ragile. Sedaya setri. Setunggal Joko. Oh, sing kakung setunggal, putrine tiga ngoten nggih. Sing tunggal. Oh, monggo. Napa, Mas? Nggih, sun Bu, nggih, kula tak nglajengaken. Nah, ini sepertinya untuk persiapan sarapan ya. Untuk sarapan sinoman. Lagi bakule pecel luar biasa. Bu. Mbak E. Niku sak porsi pinten? Sak porsi. Nggih. Gangsal ewu. Sak sekule mboten? Mboten, namung ngoten niku tok. Wah, lah iki lho lek kurang wareg lek kados kula. Nah, ini sarapan untuk sinoman juga nggih. Prasmanan berarti nggih. Keseruan rewang di dapur loh. Nah, ada yang goreng-goreng telur, ada yang goreng ayam juga. Nggih. Masak tempe, tempe pindang nggih, Bu. Oh, tempe kuning. Kagem napa mungkin? Nggih, kagem ater-ater. Anu to, nonjok ngoten. Oh, niki mengke acarane nonjok kalih akikah, Bu, nggih. Oh, nggih. Oh, ngoten nggih. Seperti ini. Nah, ini ada sayurnya urap, urap apa pecel niki? Urap. Iki dirajang sedaya, Bu. Sing ibu ini bagian masak nggih, Bu, nggih. Pundi dalem, Ibu? Pandewatu, sanes pojok nggih. Mboten, panjenengan iki rewang napa nyun sewu kerja, Bu? Pripun? Gotong royong. Estune mengke kek dibayar teng Pangatemun. Lah, biasane teng nggen kula niku sing napa nggih, khusus-khusus wonten niku nggih dibayar lho, Bu. Niki panjenengan namung anu rewang nggih. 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 Bu e anu lho. Sedikit malu ya mungkin. Mboten, niki badhe dimasak napa niki, Bu? Sing tempe. Oh, kagem anu sambal goreng tempe nggih. Terus sing niki Mriku kula wonten lho, Le. Sayur kuning. Mboten mindang. Mboten. Mboten nggih. Damel minyak niku. Dalem? Mboten damel minyak. Mboten. Mboten masak pindang tempe ngoten niku. Masak. Tapi dereng. Nggih. Nggih, muga mugi-mugi lancar, Bu, nggih. Nah, seperti ini kesibukan di dapur hajatannya lho ya. Masing-masing orang itu ada pekerjaan masing-masing. Dan kali ini persiapan sarapan sepertinya. Ini sarapan buat yang rewang. Luar biasa. tempe campurannya tahu, Bu, nggih. Sayur kuning tempe sama tahu. Oke, sibuk banget di sini. Kita keluar. Lancar-lancar, Mbak, nggih. Panas. Ibu kupas-kupas kelapa ya. Jane putih lho, Mas. Peh pandan. Itu masjid mriko, Bu. Itu masjid Peh Pandan. Pantasnya duluan ke Pandan. Dalem? Semen itu mana? Nggih. Tonggo. Asline bakalan Pak. Nek lo Penjenengan mriko ta? bakalan tutup. Lah nggih. Penjenengan mriku ta etam mriku ta? Nggih. Lah nggih. Tetan sekolahan. Eta sekolah. Terus toh. Insyaallah. Mboten niki kulino oncek-oncek ngoten ta, Bu. Kula pirsani kok kaya pakare ngoten. Napa biasane sadi klopo? Boten. Mboten nggih. Landhep no sindang. Oh, ngoten nggih. Tapi bathoke memet, Bu. Dadaman apa, Pak? Kageman masak. Enak nggih, Mas. Jadi ini orang yang pada keluar sawah nggone Pak Biji. Mboten mireng lho. Mboten tidak. Ah, mboten mireng, lek mireng ngoten nggih biasane dolan. Pas Mas. Lah nggih. Wong niki Mbak Wiwik sing ngabari. Sing pikantuk candi sinten niku? Oh, Dewi. Dwi. Dewi, Dewi si Mas. Ah, nggih. Lah nggih. Nah, ini loh. Ini bentuk rewang jadi ya biasalah. Ngoten niku doyane ngantos penuh, Bu, nggih. Pripun? Pripun ukurane? Napa wis arah-arah kulinane ngoten? Piling nggih, Bu, nggih. Nah, ini seperti ini. Barusan tadi ditambahi air ya, biar penuh. Oke, kita tinggalkan ibu-ibu yang di sini. Kita coba lihat yang di belakang ya, yang di depan. Bakul wedangnya cowok ya. Sak gelas piro, Mas, lek ngedol ngono, Mas? 2000 ya. Oh, teh manis sih. Teh manis 2000 lho, murah banget di desa ya. Teh manis. Kita coba lihat yang di belakang, tadi kita belum ke sana ya. Sebenarnya di sana juga ada yang beraktivitas. Wah. Bukan di sini jalannya ternyata. Mas, kecane lho, Mas. Iki promosekno. Dikecane. Ya dimaem to, Mas. Mosok double kok ngono kuwi. Pripun lah ya ngene iki. Apa terakhir lek dagangan ki mangane akeh ngene iki ya. Ah iya no pesawat tempur. Ben kuat menghadapi kenyataan ya, Mas ya. Luar biasa. Setelah itu. Nah, ini waktunya sarapan bola, luar biasa nih. Yang rewang kita sarapan dulu. Rombongan dari Sinuman juga bapak-bapak podo sarapan. Caken loh, Pak. Nggih, monggo. Like. Nek kurang satu. YouTuber urung. Bambang kok tak nyuwun piyambak. Sisan iki yo. Monggo, Pak, monggo, Pak. Lho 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 lho. Apa piye, Mas? Iki teko-teko malah kon sarapan dulu. Luar biasa ning kampung iki kompaknya seperti ini. Jadi kalau makanan itu bisa, kalau ada semua dipanggil suruh makan. Dan di belakang tuh itu juga lagi sibuk sarapan. Ternyata yang di belakang itu juga masih banyak yang rewang ya. Berhubung itu ngurusi daging, Pak De ya bisa mendekat ya. Nah, itu ada beberapa. Mboten wantun mriku kula. Ini proses perebusan daging ya. Sementara yang di kanan layar itu lagi ngurusin potong-potong. Mungkin nanti malam bikin akikoan. Mas. Nah, seperti ini loh untuk guyub rukun gotong royong warga Tugu Pojok ya, luar biasa. Seperti di tempat Pak D juga ada yang hajatan itu selalu pada banyak yang datang, yang rewang membantu. Nah, sepertinya untuk konten kita, untuk video kita melihat bagaimana suasana hajatan di Dukuh Pojok kurang lebihnya seperti ini loh. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share, juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.